Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kali Ibu Rizka Anggi wonten ing pasinaon basa Jawi. Sakmenika bab niki yaiku serat Widhatama pupuh sinom. Wonten ing kelas doso semester kali. Monggo dikatekno sareng-sareng. Serat Widhatama niku karya saking Kanjeng Gusti Adipati Arya Sri Mangkunegara sekawan. Dene tegese Serat Widhatama yaiku saking 3 tembung. Serat artine tulisan, Weda niku ajaran, kawuh utawa ilmu, tama utama utawa becik. Dados pangerten Serat Widhatama yaiku karya sastra utawa tulisan kang nganut ajaran utama kanggo wong urip. Serat Widhatama nduweni gangsal pupuh. Napa mawon? Yaiku pangkur, pocung, sinom, gambuh, kinanti. Menawi tembang pangkur menika nate disinaoni wonten teng semester setunggal. Nah, menawi teng semester kali badhe nyinaoni tembang sinom utawa pupuh sinom wonten 18 pada utawa bait. Nggih menika wonten teng bab sinom yaiku nyinaoni pangerten, watak, makna, lan paugeran. Tembang sinom iku ateges anom utawa nom, taruna, sriyinata, roning, kamal, pangrawit, weni, lagondang lan sapiturute. Lajeng watak. Watake tembang sinom iku tresna, asih, cantas, trengginas. Cocok kanggo bab-bab kang sarwa lincah, nggambarake sipat kang cukat, trengginas lan sapiturute. Lajeng makna. Sinom iku maksude enom. Tembang iki nggambarake wayah enom wateke golek panglembana utawa grapyak luwes gampang srawung. Dados niki nggambarake wong enom sing sering srawungan lan grapyak. Paugeran tembang sinom wonten guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Paugeran iki sami kados kali tembang macapot liyane. Guru gatra yaiku cacahing gatra utawa baris saben sapada utawa bait. Guru wilangan cacahing wanda saben sagatra niki sami kali suku kata. Guru lagu tibaning swara ing pungkasaning gatra yaiku vokal a, i, u, e, o. Tuladha Serat Widhatama pupuh sinom. Nah, meniki tuladha Serat Widhatama pupuh sinom wonten sekawan pada utawa bait. Selerese niku wonten 18 pada, tapi teng mriki nyinaoni cekap sekawan pada. Selajenge mlebet paugerane tembang sinom. Wau guru gatra niku jumlahe bait nggih. Jumlahe pada yaiku wonten 1 kali 3 sekawan gangsal 6 7 8 9. Nah, dadose guru gatra tembang sinom wonten 9 gatra. Selajenge guru wilangan. Guru wilangan niku cacahing wanda saben sapada. Nggih. Nah niku nuladha laku utama wonten 8. Gatra kali wonten 8. Selajenge 8 8 7 8 7 8 kali 11. Lajeng guru lagu niku tibaning swara ing pungkasaning gatra dipendhet vokal a, i, u, e, o. Nggih. Dadose guru lagune wonten a, i, u, a, i, a. Sakmenika paugeran tembang sinom. Lajeng teng mriki wonten tembung-tembung kang ana ing Serat Widhatama. Niki digunakake wonten ing
tembang pupuh sinom, yaiku wonten basa kuno nggih, lajeng basa ingkang boten digunakake nggal dina. Dados niki teges-teges ingkang kalian saged mirsani wonten teges tembung Serat Widatomo. Cekap semanten nggih saking Ibu, matur nuwun, sregep sinau. Wonten griya mawon jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.